Sang Arjuna Esmuni Rakamanunsan kaserepan tingkah ing mungsuh piran padha kadang mergegek-ugek sak duri-durita mel-mel Bendara kula Den Ndara Abimanyu kados pundi pawartosipun anggen Ndara marak kersanipun ingkang eyang ing satwarga magepokan klawan ingkang raka pringgondani nampi Mahyu Topeng Waja Gus Kuwa Semar Badranaya dadi sumurungmu yektine aku wis wangersaning Kanjeng Hyang ing sabta warga wis ngaturake mungguh apa kang dadi wigatine malah manti-manti mawantu-wantu satemah dadi wenten dawuh pengendikaning Kanjeng Hyang ing sabta warga yen to dina iki bakale ana godha panrencana ing nempuh jroning praja Pringgondani yen to Kakang Mas Gatotkaca kuwat nampa pacoban iku yektine ing kono bakal amimbuhi kasantosaning Kakang Mas Gatotkaca Semar. Wah inggih. Mula kang saka kumiwa Semar Badranaya ayo ing praptoning telenging praja Pringgondani Kakang mengko mundhak dadi pengerantuning Kakang Mas Gatotkaca Semar. Ah inggih. Menawi kersanipun ngaten monggo swawi kula dherekaken Gus. Pandhawa tata katiri saya indriyak sasara maruta pawana-pana maragana samirana lan barayang wisikan pagulingan nimo ing mandeg dhisik wong bagus aja mbok bacutake nggon mulmaku kowe sapa yen to tambuh lawan aku Raden Abimanyu ya Raden Joko Pengalasan ya Pangeran Wirabatana ya Raden Banjaran Sari balik wis apa buta Digya kala padas gempal kowe arep ning endi Bimanyu ngetotake marang tindak ing suku Kedheping Netra gregeting ngangen-angen ora wembacut kudu bali ora wembacut rudha paripaksa kacidur
kurang dhuwur ngrang sango gunung merbabu aku sugih japa mantra guna kasentikan ora watak tantuning satriya meguru marang bathanging buta gaglak limpamu parade wah ati aku wah oi ah wah ah wah ah ah wah pripun guys pituruk nun aku ora kuat mambu blangkone buta Petruk. Blangkon ora tau ganti. Nanti ngelengoyo ngono kok piye. Niku men sing nemu teng isor meja niki. Kaya ngono ya aku iki ora tegel nganggo mesa dinggo ora. Ning Tlaga Watu Mbagusi. Kon iki panahe mang tanake butane Minggiro Petruk. Nalikane roh ing dalu wong agung mangsa semedi
Meh arah hina semebang imangaruna katinetrane uga rapuh sabdaning kukiloring ring kanikara saketara ning kidungane ingkun lir sing pinipanca lawan papeta kingayam merak mangu permara kusuma ring Kaki Kresna sawuse lungguh satata parang migatining perlu sira marak ing ngabyantra ulun Giri Kresna. Duh pukulun. Jimat sesemban kula awrat anggen kula menika tinangisan dening anak kula pun Bama Narakasura pukulun. Piyambakipun nyuwun semados nampi ganjaran kadiwan kados Kaki Prabu Gatotkaca ingkang sampun nampi Nugraha Wahyu Tupeng Maja nadyan sampun kula dunung-dunungaken. Mengewa semanten Kaki Prabu Bama adreng ing manahipun kepingin sajajar kaliyan ketrimaipun puluran kula pun pringgondhan ingkang menika dha pukulun. Sewu-sewu kalepatan kula tadhawadana. Kula nyuwun gunging samudra panggang sami mbok inggih wonten danganging penggalih. Pinarengna anak kula pun Sitija ugi nampi kanugrahan kados Kaki Prabu Gatotkaca pukulun. Jagat Dewa Bathara. Kresna wonten dawuh pukulun. Apa jeneng kita laliyen ta tumuruning kanugrahan mono kuwi mau kudu linambaran lelabuhan semono uga si Gatotkaca. Nampa ganjaran Topeng Maja kuwi mau jalaran dheweke wis ngatonake labuhe marang para Dewing Suralaya. Yaiku duk rikala jaman isih bocah wis gelem dadi jagoning dewa manglurah satur sekti. Prabu Kala Percuna lawan Patih Sekipu bali Atmajanira Kaki Prabu Bama iku wis nate darepi labuhan napa. Babar pisan durung tau katon gaweane kok banjur teka-teka kepengin nyuwun ganjaran apa lajeneng mokal to nggir Kresna. Duh pukulun nyuwun pangapunten. Kula ngurmaosi bilih anak kula Bama Dremating ngetingalaken labetanipun dhateng kahyangan nanging ing bab menika paduka pukulun kula suwun sampun ngantos namung mirsani bab kawontenanipun Bama kemawon. Nanging mugi parang ugi entang-entang bab labetanipun kula minangka utusaning adil. Anggen kula mamayu rahayuning bawana. Upamiya pun Bama
boten gadah wenang nampi kanugrahan nanging Kresna sekedhik utawi kathah tasih patut nampi peparing saking Jawata ing Suralaya. Menawi panyuwun kula menika boten dipun kabulaken menapa kelampahan Kresna lajeng saleh kewajiban. Kula trimah boten dapuk minangka kusiring Bratayuda mawon. Tinimbang katangisan dening anak kula pun Bima mangke kula boten sembada mituruti. Wirang bebarang ing atasipun kula dados tiyang sepuh boten saged netepi ubaya anak polah wong tuwa paradah Bungulun. Lila linali saya katriya Triyasmara marang Sri Sangkadirate ratune wong Cakra Kembang Kembang Jaya Kusuma Wasih mring kula ing Kaki Kresna yen pancen mengkono kitang welas ulun marang jeneng kita tur dasare sakabeng kanugrahan mono kudu sinaretan godha pangarencana yen pancen Gatotkaca kuwat godha rencanane ing kono bakal lestari kanugrahane nanging kosok baline yen ora kuwat nggone nampa pacoban ya mung semono tekane kabejan marang bocah Pringgandani ingkang mengkono kula Kresna ulun ngabulake panyuwun kita dina iku ulun nedya paring nugara marang Atmaja kita Kaki Prabu Bama nggih awujud pusaka andeling kewuh ingkang linumih ampuh tinimbang tupeng waja. Lajeng pusaka menika ingkang badhe kaparingan dhateng anak kula kulun ya pancen mengkono nggih. Pusaka kang aran Gamparan Kencana Bungkul Sutya iki mengkone yen to linasuk ana ing palagan katanakake Gunung Jugruk Segara Asat klebu topeng waja bakal ajur yen ketaman Gamparan iki kang mangkono tumuli dening kitampan ana Kresna Waduh, Bungulun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamit dene Paduka sampun peparing lan kalidamar Paduka dhateng anak kula pun Bama. Ya mung manti-manti weling ulun Kresna Atmaja kita Kaki Bama kudu sira elingake. Aja pisan-pisan gemendhungku melungkungan aja demen gawe dak-dakaning pasulayan. Jalaran yen to nganti sumungah sesongaran gedhe-gedhene gawe urup-urup cecongkeran netepi saloka Surasudira dayane ngrat lebur dening Pangastuti anakmu bakal lebur dening Hampek Rahayu Kresna kowe nggih kula nyuwun pamit Pukulun ya Kresna ngati-ati Kresna
Pati Winduyat amun amler gumampang malatik mancolot ing Rama Dewaji kados pundi pawartosipun anggen paduka Rama Dewaji sawangesanipun pukulun Bathara Guru Rama Dewaji Kaki Buma kanthi penangisipun Rama tumrap marang para Jawata dina iki kenabolaga kang dadi panyuwunku sira pinaringan wujuding gamparan kencana bungkul sesotya pusaka piyandeling dewa iki mau sekti mandraguna aja tasipating gunung jugruk segara wasat senadyan tata pengwaja yen kapancal nganggo gamparan iku rawuh bakal lebur tumur dadi awu mula tampan ana nggih Buma Waduh Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamrih kapitadosan paduka kaliyan kula ya Buma ya mung manti-manti weling kulaman jeneng sira sawise jeneng sira nampa pusaka gamparan kencana bungkul sotya iki mau aja duminggo tumindak semongah sesongaran adigang adigung adiguna ora dikeparengake luwih-luwih aja seneng gawe dak-dakaning pasulayan yen pengantin tumindak sini mengkono ki mau ora wurunga bakal lebur dening budi rahayu Buma inggih Rama ngestaken dawuh Rama ning tenan lho nggih Rama kang mangkono tumuli bali ning Praja Trajutrisna pun Rama bakal tindak marang Praja Ngamarta. Anganti para kadang Brata Pandhawa tumuli prapta ning Pringgondani mertuwi marang Adi Musik Gatotkaca. Kula nyuwun pamit Rama. Jagat Dewa Bathara lega rasaning atiku dene-dene kaku wis antuk pusaka gamparan kencana bungkul sotya kang jarene luwih ampuh trimbang topeng waja alah dalah lah kepiye nggonku ngerti nek gamparan kencana iki luwih ampuh trimbang topeng waja yen ora tak buktekake iya. Mumpung Kanjeng Rama Dewaji jengkarane Ngamarta aku arep ndhisiki teko ning papan Pringgondani. Lha rasaning atiku yen durung bisa nyoba sepira kapiyasaning gamparan iki. Apa jajalake ning Gatotkaca? Arep tak buktekke ning Pringgondani. Yen pancen bener ngendikane Kanjeng Rama Dewaji. Aja sambat kuwi wong Pringgondani parat. Adiku
pati windu wiyat amun-amun gumampang maletik mancolot ing Kakang Bima kula ngaturaken sembah bekti kula mugi kunjuk. Yo, Gathuk Kanca wis tak tampa Yayi. Do slamet tekamu limo. Paman kula Brendana ya wilujeng prataku paman. Kakang Bima rawuh sajak mengkuwi katos wonten pareng menapa Kakang Mas Sinija. Yayi Gathuk Kanca. Pun Kakang Prapto ning kene dina iki saperlu bakal nungsung pawarta. Apa pancen bener yen to wektu iki siadi nampa ganjaran topeng waja saka kahyangan? Apa bener mengkono Yayi? Kaluhuran dawuh paduka Kakang Mas. Oh, dadi kabar mau pancene bener. Nun inggih saestu. Lah banjur topeng waja kuwi mau darbe kapiyasan sing kepiye? Maragagipun Kakang Tuturana. Mitra dawuh pengendikanipun Sang Hyang Girinata. Katriyos topeng waja mau menawi dipun rasuk wonten ing palagan singa kamandeng saged lebur luluh dados toya Kakang Mas. Waduh. Elok temen Yayi. Iki saking pangestunipun paduka Kakang Mas. Nanging apa siadi percaya marang dawing Jawata mengkono ki mau? Apa Yayi Gathuk Kanca wis nate mbuktekake katiyasane topeng waja kuwi mau Yayi? Kakang Mas, nadyan kula dereng nate ngertosaken kabiyasanipun pusaka menika nanging kula pitados bilih sedaya menika dawuhipun Jawata tansah leres lan nyata. Bener kuwi, Dun. Ora usah dibuktekake wong dewa wis dawuh ampuh ya ampuh, ora ana dewa kok goroh ki ora mungkin ngono kuwi lho. Paman kula Brendana, apa ngere Sitija? Kuwi wong tuwa aja melu-melu, Paman. Iki dudu perkaramu. Iki perkaraku karo Yayi Gathuk Kanca. Wong gerang ora ngurus kuwi. Wis malah diundhek-undheki karo bocah malah. Paman kula puniki ndeleki mawon. Gathuk Kanca, Kakang Bima wonten dawuh menapa? Cekak cukupe tekaku mrene iki mau sengaja arep njajal kadigdayaning siadi sakjroning nampa ganjaran topeng waja. Coba kaya ngapa apa pancen bukti nyata yen ta pusakamu mau ampuh tenan di. Arep tak buktekake. Ayo, mapan tak tebak dadamu ora jengkelang tak groni Gathuk Kanca. Kakang Mas piye? Nuwun sewu. Kula nampi ganjaran topeng waja menika mboten badhe kula nggih gegaran pasulayan Kakang Mas. Mila sewu-sewu kalepatan tadah wadana. Kula mboten purun nimbangi pamundhut paduka bab perkawis kasekten. Monggo Kakang Mas sami-sami sawat sinamadan. Sae menapa to tiyang tunggil kulit? Kok cecungkeran tiwas dipun gegujeng bangsa manca Kakang Mas. Iki dudu pasulayan. Iki mujudake gegeladen. Adu kadigdayan ngiras pantes nyoba pusakamu Yayi. Menawi ujubipun iku mujudaken gegeladen adu kadigdayan ngiras pantes nyoba pusaka menika mboten sae. Mboten ngagem topeng waja kemawon. Wah, ora. Kudu nganggo topeng waja. Perlune dimen kowe ngerti kaya ngapa kapiyasaning topeng waja ki mau. Gathuk Kanca. Yen kowe ora gelem tak jak adu kadigdayan. Cetha yen ilang jiwa kasatriyanmu. Tak elokke yen kowe wong pinjungan dudu wong lanang. Wadon ketara jerih getih wedi mati Gathuk Kanca. Ayo metu njaba gipeng pecah mustakamu parat.
Mas Pupalan. Wah. Oh. Api. Oh. Ha. Penting. Oh. Oh. Wah. Oh. Oh. Penting. Brahmasanya pratangga pati windu miyat amun-amune gumampang maletik mancala putus ewang ulun lamat ing ora kena ginawi becik kowe Gatotkaca pranyata kasantosanmu ora kena diremehake ayo Kakang Mas Bromo ora-ora yen to Gatotkaca tinggal glanggang tulung melayu. Konangan karo Bomo, pancal gamparan kencana Buka Satya pecah raimu para kowe. Malanyu piye kakangku lenyu. Ah. Ah. Watane nira nglayung kumalaku jamrah nyomaratani ing waduh Kakang Mas penjeringan Katrimandan pasuryan penjeringan risak Kakang Mas Gatotkaca paman kala bendana iki mawene ngopo paman alah le ora kulang-kulang gone aku ki keleke karo si Gatotkaca iki mau napa tekane si Boma ngejak perang karo Gatotkaca jane ya guwang ning piye-piye semune meksa Boma kok dikira Gatotkaca ndak dudu wong jiwa satriya jroning padha gelut ki mau Boma ki jane ki kalah mbuh ki mau nganggo apa aku la ngerti kok le sampluke nang raine kakangmu ganti hancur kaya ngene le piye kula mboten pangling sing kangge nyampluk ndara kula Gatotkaca niki mesti pusaka kadewan nggih
gandeng sampeyan lara merga pusakane dewa, kula muga sineksen jagat sak isine. Kula niku nggih dewa, nek eneng dewa sing trutusan kula niku ora seneng. Gandara Gatotkaca sampeyan kula gendhong minggah teng kahyangan. Nek nganti Bathara Guru ora tanggung jawab kula ora arik kahyangan dina niki. Kakang Semar kang rawuh ana ing kahyangan. Heeh. Kakang Semar kok gendhong kuwi sapa, Kakang? Iki momonganku Ndara Gatotkaca. Lho, Kakang kenapa rusak pasuryane? Ya saka diapurmu sing elek atine. Lho. Kok Kakang Semar nyalahke Bathara Guru? Iya. Upama aku ngonek-onekke kowe iki barang sing lumrah merga umur tuwaku, upama aku pengin dadi ratuning dewa kelakon, yen ora saka idinku ora bakal dadi ratuning dewa. Nrada barang iki ya ngono kuwi dadi kami tuwane Bathara Guru lah kok malah meneng bae iki piye? Lha aku salah apa? Patak watu ndasmu kowe. Apa-apa kok aku? Apa-apa kok aku iki? Bathara Guru, piye Kakang? Sapa sing ngudhunake pusaka kadewan? Ana ing Ngarsapada ki sapa? Lho, pusaka ndi? Kok dadak takon pusaka ndi ki kowe iki picek apa piye mripatmu Oh, alah. Gamparan Kencana Bungkul Sotya to, Kang. Heeh. Lah piye? Lah ngene ngopo? Ning apa piye? Mbok wenehke ning sapa? Ning Bima lantaran Kresna ning wis ulun meling yen aja nganti tumindak sengah sesungaran. Nek sing mbok meling ki mau bendaraku Pandhawa sak anake ngono karepmu. Ning angger sing mbok meling ki mau Bima ora-orane nek dheweke gelem nampani apa sing dadi piwelingmu. Yen ngono Gatotkaca kuwi kena ngopo? Kena gampar Kencana Bunga Sotya. Ayo. Kowe gelem tanggung jawab apa ora? Ora gelem tanggung jawab ditelolo kowe kahyangan tak ora arik saiki. Iya ya Kakang, aku sing luput. Mula sumbene iki nek menehi pusaka ning titah ki mau aja sembrono. Ora mung butuh diulungke tok wae. Rada barang ora ngelingi ngopo kowe? Kowe iki ngopo kowe? Nek kene kok menguntul bawang iki ngopo kowe iki, Apa-apa aku. Iya ya Kakang. Yen pancen mangkono ulun ingkang luput. Wektu dina kala mangsa iki Gatotkaca bakal ulun usadani. Mbok usadani nganggo apa? Pasuryane Gatotkaca bakal ulun tambal ngagem topeng gongso kanggo nutupi padana. Arep mbok tambal nganggo topeng gongso? Iya. Pusresi Gatotkaca bakal ulun paringi wujuding paningset Tapawaja. Oh iya. Ndang Patratna
dimening kapulih wingi meneh. Iya ya Kakang. Topeng gongso kuwi katiyasane apa, Guru? Yen po kapatratake ning medanane si Gatotkaca sanalika pasuryane bakale waluya jati ning nyatane kuwi ngerti dhewe Kakang. Senadyan to ing sekawit Gatotkaca pasuryane iki rusak nanging dayaning Topeng Waja ora bakal uwasa kuwangganing si Gatotkaca. Paning Setapa Waja kapatrapake ning jroning pusere si Gatotkaca pertanda yen ta dina iki Gatotkaca ora bakal kena pusakane sajroning puser nanging wanti-wanti pelingundun aja nganti Tapawaja iki mengkone kanggo magut jroning rananggana utawa kuwi mung dapur tameng ora kepareng katamakake marang mungsuh yen penganti katamake marang mungsuh senadyan mungsuhe bakal ajur dadi awu nanging paning Setapawaja bakal uga lebur tan kinukup tegese bakal si Gatotkaca kelangan piandel kang nutupi puser. Kaya matur nuwun Guru ning aja nganti mbok baleni meneh. Nek nganti sembrono meneh urusanmu karo Semar. Ya Kakang aku njaluk ngapura Kakang. Wangune mentas meguru anyaran. Klewu kaya golek kencana. Gatotkaca nantang perkara karo Bama, pancen tak andhemi. Ing kene marganing pati muparat. Kapok aku Gatotkaca mbok kapake mbok pancat pundakku tugel gulumu mudhar kuwi. Waduh kapok tenan aku Gatotkaca aku uculana ora sudi. Uculana aku ora sudi. Gatotkaca uculana bandane kakangmu aja. Aja mbok uculi. Patenana wae kakangmu. Nek nganti sing tuwek nesu tandingi sing tuwek. Kowe iki ya edan ngono kok. Patenana wae le. Tak rabekke iso mateni Bama kowe le. Kowe iki mbok aja kaya ngono kuwi. Gatotkaca iki sing nyuwun pun waya nggih luwarana penandange kakangmu aku sing bakal dina iki dadar marang si Bama. Ih sendika wo.
aku mau kandha apa karo kowe? Samusuke nampa gamparan kencana bungkul sesotya. Kowe ora kena tumindak semongah sesongaran. Mongko kowe tenajang waleri wong tuwa mula ora aneh lan muka golek ana gamparan kencana saiki ning endi? Waduh, Icarama. Ayo. Ya kaya ngono kuwi entuk-entukanmu. Nggonmu ora nggatekke marang dawuh wong tuwa nganti kowe kewirangan dina iku. Aduh kados pundi bali ya. Kowe bali ya. Nanging gamparan kencana ora sudi goleke. Wong kowe iki anak diatur wong tuwa ora gelem, tekonmu ora bejaji ku ya dene kewan galak minggat ora. Anoman mlayu-mlayu eneng apa? Sinuwun negari Pringgondani kedatengan mengsah. Sayaning para Kurawa neminipun Dityakala Ariwaka. Sekti Mandraguna. Kula piyambak kemawon ngantos kejoderan tanding lawan Ariwaka. Inggih, pun anak kula Gatotkaca ingkang Sembaga Wirutama. Saged ngundurake yudanipun Ariwaka. Aku wae, aja dudu mungsuhmu. Gatotkaca kowe maju kok. Ih, wo. Sapa ana satriya mencorong sak tibok gedene Raden Gatotkaca kuwi sapa Ariwaka slayaning para Kurawa kowe sing tak goleki wah ambiar kowe wah senengga miring kasektene Dityakala Ariwaka dina iki pancen ora kena dinawi becik sabet wujuding tapa waja kelakon mati dina iki palat kowe
Gus angsah sampeyan kalian Ditya Kala Ariwaka kala wau. Kyai Semar. Awit pangestumu Ditya Kala Ariwaka wis prateng pralaya nanging aku ora ngerti ana ngendi dununge batange. Nggih mboten mangertos wong niku sanes buta lumrah. Mila naminipun Ditya Kala Ariwaka sinebut Ariwaka menika mengerti ari sampeyan. Buta niku mau dumados saking ari sampeyan. Mula ora neh lan muka bali teng sampeyan meneh. Merga napa sampeyan kurang prihatin. Mula sampeyan kudu nyaketake marang dawing Gusti prihatin niku sampeyan ampun lali. Sing kaping pindhone Ariwaka wau pejaipun mang napake tak sabet nganggo paning setapa waja. Lho, lah sampeyan pripun? Pun diweling Bathara Guru yen to paning setapa waja niku ampun dipun angge wonten palagan. Niku namung kangge tameng kemawon. Lah, Giko namengi pusar sampeyan. Lah nek nang tamenge mengke niku pun nica. Lah mengke dos pundi, Gus? Waduh, Kyai. Apa baya kang bakal empuh marang awakku jroning Bratayuda Jaya binang yen tanpa tameng paning setapa waja Kyai. Nggih pun dadi kudrate, Gus. Mula sampeyan benjang menawi kengwa nganggo megut wonten palagan ampun mantun-mantun sampeyan mapake kridanipun kengwa ing ngawangga. Iya, Kyai. Niku weling kula mangiling-iling. Nggih. Ingkang mekaten, Gus. Muga sunengsan jagat saisine. Kanthi lampahan wahyu topeng waja menika kala mau. Mugi-mugi saged kasan dening panjenenganipun Raka Mas Arasi sasampunipun dipun sunataken. Benjang akhir diwasanipun supados dados tiyang ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh, ngabekti dhateng nusa bangsa lan negari, ngabekti dhateng agaminipun, ngabekti dhateng tangga tepalipun sedaya den. Ingkang mekaten mestinipun kathah kekiranganipun lepat nyuwun pangapunten kanthi asesanti rahayu ing sambikala. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.